Terus nantep pun ya, tenang pun ya. Omongnya di halus-halusnya yang lebih YouTube ya. Oh. Lagi tumbaris apa nanti? Kipiro seberapa tinggi baris? 10.000. Kipiro ya bateri ini? Ini lho guys, sakmene ini iki 10.000, berarti sekilone piro? 100. 100. Kuwi lombok apa bensin ya? Ya larangan lombok. Larangan lombok embe bensinnya. Prima donna saiki lombok. Nyambatina? Eh tahu 2500 ya? Sesuai PNW. Cuma niki YouTuber duwe telung. Ya Allah, lho balai no. 2000 setengah lo, petang juta setengah takon. Terus nantep pun ya, tenang pun ya. Omongnya di halus-halusnya yang lebih YouTube ya. Aduh. Iki barang toko ya, kayak gak ganggu tuh kayak gini loh. Tidak? Lu artis setan pasar kan ini? Lu lama ya? Udah lama? Oh belum, obatnya udah diminum. Obatnya itu. Ibu itu tutupi wajahnya. Ini kopi rana ibu-ibu sing cantik-cantik. Yuk, yuk endorse. Yuk endorse. Yuk kakang. Ini bakule minggat guys. Sing tuku ngenteni. Ayo telan ya Pak Tina. Apa sehat? Tadi macam bang bayi. Hai ke, tangi turu. Kau sah? Karena best loh. Tabrakan. Cum Jawa, buah peta. Menengah. Ayo, ayo, ayo berubah ya wajah ayo. Batinnya berubah ya. Gaya kan. Enggak, dikira 5.000 malahan. Yes, sampe ini kira 5.000. Ojo larang-larang Mbak Tina. Ya Allah. Lagi tumbaris apa Mbak Tina? Kipiro seberapa tinggi baris? 10.000. Kipiro ya Mbak Tina? Ini lho guys, sampe ini kira 10.000. Berarti sekira ini piro? 100? 100. Kuwi lombok apa bensin ya? Ya larangan lombok. Larangan lombok embe bensin ne. Prima donna saiki lombok. Heeh. Ora ono sing ngomong iki balus ne. Iya sih. Mbak Siti, omongnya diwalus nih Mbak Tina. Halo. Halo. Oh, aku ini kegaknya ayur, wajanku gosong kok ya. Mbak Tina, iki lho rame tuku iki lho. Nggih monggo. Salah klebokne kuwi. Ayo. Lha iku apa nang gresek iki kuwi? Ayo. 12. 12 ditunggu tengah 5 setengah. Nek ae wis 5 setengah sak iki. Ndi lombok ijo Mbak Tina? Lombok itu kempot-kempot. Kempot. Iki lo guys, sembarang larang. Lo, kucingnya, itu wabuk wasar ya. Mbak Tina dom-dom kiamat. Aduh. Ah, Mbak Tina jane sudi sik ta.
Kok toko omah geton, parane ilang batina we. Kok nayo senen yon. Kerupuk lor. Nek kita. Iya, lombok ka enek ngono. Tiwa ngeten lombok ijo. Yo. Kilo, aku tuh apa berarti? Aku mau tahu sih to berarti nah. Tahu orang tengah. 2000, alhamdulillah. Wes. Tenang aku tahu sih to 2000 apian berarti nah. Ya. Loh, aku ora njaluk kortingan. Lah awakmu 2000 hati. Kan bego bentung, tapi bego bentung. Camat pateni kena copyright engko. Gak kau oleh mbak YouTube engko. Mumpung artis e loro lho duduk manis lho koyo model kon bu. Lho, camat iki wong loro adep-adepan yo. Kayak patung nang hotel Wisnu wae. Eh, patung gogo nang Bali kok. Hotel Wisnu ngene. Lah wong ngene artis iki lho ya tan pasar yo. Becek ketemu hati ra iku mlebu. Nang pasar ketemu hati yo ra iku mlebu. Eh, sing ngomong ra iku juga aku lho yo. Lho iya pancen aku, nang kene aku meneh Mbak Siti. Lah Raimo. Yo lah Raimo jare. Wes hat. Eh. Sami niki. Eh, sami niki pirang Mbak Siti jare? 10.000. Iki lho guys, 10.000. Iki tomate 10.000 cukup 50.000. Oh, pancen areng. Banjane hati 50.000 sedina ndhe bojo. Anake loro blewok kabeh. Anake loro. Angge orang-orang ndak melenggawe merok ngomong. Kok. Nak oleh mek malam. Nak enak. Iki opo ujahe kabeh. Oke, golongan ini camat iki vokale ben enak kowe. Sembarang saya ke rego kumat. Mending tuku sayur mateng aja iki wis. Wong ngene iki biasane sito iki dibuak. Saiki 200 sito. Saiki sito 200 sak mene, Cak. Jem. Duwe bojo seneng. Kon. Op. Kon. Baru ingat abadi. Kon. Enggak mau sing tuku tongkol kan yo. Nah, tongkol mriki kan di empu dipele-pele pokoke ditotot-totoin jalu mbek nur mah dilokno. Lu bali, bali rupet jenenge. Aduh. Iya, singetan ditutupi lambene. Aku wis bayar mbak Tina yo. Gua bayar buka karo tamu. Yo Allah, kok disenani tok bi guys. Aku sih tak mau mbak Tina. Rong setengah. Apa meneh yo? Gue nomor saya naik sayur loh. Guys. Mas tongkol, Bu. Inilah artis kita Timur Pasar Ambulu. Loh kok peteng, Sunam? Apa jaya rene ya, we? Ya, iku ati dhewe peteng ya. Ya cahaya. Teng. Njopo sih sampean? Ngeplok tok. Ngeplok tenangane kok ngeplok tok. Sabar to Mbak Dina, sampean iku kan terkenal Mbak Dina. Iya, ben gak terkenal. Yo, lha malah aku ngomong. Aku ngomong api-api jak tukaran iki lho. Ya, Mbak Dina. Kang bobon yo minggah biasa rene nang rai. Apa nek munggo? Malah lebaran iku wis aku. Iya,
Oh, ikan sia-sia. Gak gelam lagi dibayar. Gak gelam. Saya sibuk menghitung hari. Hari ini sampai hari itu. Temun di bu. Telung. Oh. Tapi kira ada pening wali songong gua. Oh, tapi gitu dipindang itu. Aku pingin gawa waket tapi kenapa kamu gak doyan? Tenang Pak, ngeblok di kei waket aku. Tapi gak dipindang, entah ya entah ngono. Hah? Ya sampe nae lah. Mulai aku wis dikene aku tukar itu mbek wong-wong aku. Ini guys, ibu-ibu oh, timur pasar, guys. Oh. Oh, iku guys, kok mlayune ning duit, Bu? Iya, tangane kaya golek duit ta? Mboten. Nah ini loh, wah, wow, heboh. Mbak Tina maca alim lewat YouTube. Apa hat ini? Angkat temen tepung gula ya. Meripatnya gak ketok ini. Oh. Nek kena sinar kan gak pati ketok. Tepung tidak mau kau terakan kalau terakan. Iya neng etan dulu, neng mana? Iki ngebati ini kau mulut akan nyusul loh. Oh. Nomor pisahan ini ya. Hmm. Tanggal selawe enek anu pembukaan pore Jember. Porprov di Jember. Kan anu panitian tuan rumahnya bersama Bondowoso di Bondo Jember. Iya. Gua pembukaane nang kene nang gor kene. Okay. Nggih. Anu penerang senam barang niku. Senam. Iki saiki di latihan. Kula kan guru-guru TK nggih. Kita karo PAUD. Tampil pembukaan. Terus SMA Bima anu jadi le. Apa? Re oke. Monggo Bu le ngoceh pun Bu. Tak terne wis. Hei, aku nemu cewek, hei. Wani piro, hei. Wani piro, hei. Batina, saya tak bayar tawuran, Bu. Oh, bayar tak. Kok dipendel ya aku mbak Batina, Bu. Ken Bu sabar, Bu. Apa itu gak tuku temen aku. Terong, kamera aku masalah. Aku apa ya iso? Iso. 2000 setengah Mbak Tina yo. Ken, Bu. Makasih. Mbak Tina? Tahu 2000 setengah yo. Sesuai PNW. Cuma niki YouTuber duwe telon. Ya Allah, lo balai no. Rong ewu setengah lo, susu petang juta setengah takut ngepek. Bukan mari kan? Dalam hari ini mari. Santun. Oh iya, ini hari ini tanduri anu. Lombok itu apa nih orang kunces? Kunku tak tanduri bote. Sindi. Teng langon. Langon si Sindi. Langon kirane bulan ini kan kuburan apa berapa? Pondokan pakai batu yang ngilen gede. Oh. Ini bos lagi nganter ibu ini mau kemana bu? Mau ke apa ya ngerani? Permak. Perumahan. Oh permak meriki, iya. Oh permak Levis. Permak Levis. Oke, monggo. Kontaknya pun di mau bu? Enggak bu. Tin kontak kunci tin. Oh kiting. No kontak sing di kui. Langsung rono tin. Ya. Cukup sampai di sini dulu ya vlog kita dengan mak-mak di berpasar ini. Kita sekarang mau ngantar ibu ini mau permak Levis.
Jangan lupa nanti ya di like, subscribe, dan komen lagi. Assalamualaikum.